Warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah pelajarane saiki geguritan. Geguritan yen ana basa Indonesia iku diarani puisi. Dene tetengere geguritan yaiku siji asile ungkapan saka paraga utawa penulis. Nomor loro gawe pemilihan kata utawa pemilihan gatra ingkang diarani diksi. Nomor telu, merhatekake guru wilangan lan guru lagu. Guru wilangan iku jumlah suku kata, guru lagu itu yen ing basa Indonesia diarani rima utawa sajak. Contone iki. COVID-19. Saiki negaraku lagi susah amarga lagi ketekan wabah. Sekabeh tatanan negara padha bubrah, lara lan mati sak wayah-wayah. Nah, iki contoh geguritan basa Jawa. Nah, tugase kalian nerusne gawe rong paragraf maneh judule COVID-19 ditulis ring buku tulis banjur mengko difoto lan dikirim ning grup. Terima kasih.